siapkanlah barisanmu. Bertekad bulat bersatu di bawah kibar dan panji Ibnu. Ayo hai pelajar insan yang setia, kembangkanlah agamamu dalam negara Indonesia, tanah air yang ku cinta. Dengan berpedoman kita belajar berjuang serta bertakwa, kita bina wadah nusa dan bangsa untuk kejayaan masa depan. Bersatu wahai pelajar Islam jaya, tunaikanlah kewajiban yang mulia. Ayo maju pantang mundur dengan damai Tuhan kita perjuangkan. Ayo maju pantang mundur pasti tercapai adil makmur. Siapkanlah barisanmu, bertekad bulat bersatu di bawah kibar dan panji Ibnu. Ayo hai pelajar insan yang setia, kembangkanlah agamamu dalam negara Indonesia, tanah air yang ku cinta. Dengan berpedoman kita belajar berjuang serta bertakwa, kita bina wadah nusa dan bangsa untuk kejayaan masa depan. Bersatu wahai pelajar Islam jaya, tunaikanlah kewajiban yang mulia. Ayo maju pantang mundur dengan damai Tuhan kita perjuangkan. Ayo maju pantang mundur pasti tercapai adil makmur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang saya hormati para ustaz, ulama dan tabi'in serta pengasuh pondok pesantren Sirajul Thalibin Sidomukti, yang saya sebut nama beliau yaitu Romo Yai Ahmad Mas Duki Al-Jabalani, soho ibunya yang saya tunggu-tunggu barokahnya. Pada hari ini saya akan mengkaji Mabadi Fikih Juz 3 yaitu bab zakat. Bismillahirrahmanirrahim. Az-zakatu utawi zakat iku fardu aini fardu ain ala kulli muslimin yang atase saben-saben wong muslim hurin kang merdeka malikin kang miliki lini sopi maring sak nisab. Zakat hukumnya ialah fardu ain bagi setiap orang Islam merdeka dan pemilik pada harta yang mencapai nisab. Di situ disebutkan merdeka. Merdeka itu yang dia terlepas dari budak, dan pemilik itu miliknya sendiri, bukan milik orang lain yang dizakatkan, itu nggak boleh. Pemilik itu barang yang haknya sepenuh, bukan cuma setengah-setengah. Aladi utawi perkara yajibu kang wajib fihi ing dalam aladi opo az-zakatu zakat. Al-awalu utawi kang awal iku al-baqaru sapi wal jamusu lan kebo wal gonamu lan wedhus wal ibilu lan unta
bisarti saumi ing kelawan pira-pira sarate angon wanisobi lan saknisob belhauli lan setahun. Wasani utawi kang kaping pindho iku dahabu emas wal fityatu lan perak. Goirohulien marati sakliane pepaese wong wadon al mubahi dan olehake watizarotu lan bondo dagangan pisartin kelawan syarat anisobi saknisob belhauli lan setahun iku al aqwatu pira-pira panganan was iku al waktu pira-pira panganan pikuatan wasimaru lan pira-pira buah bisarti kelawan syarat anisobi saknisob iku fakot balak mongko balak. Harta yang dizakati yang pertama itu sapi, kerbau, kambing dan unta dengan syarat liar di tempat pengembalaan mencapai nisab dan kepemilikan mencapai 1 tahun. Yang kedua, emas, perak selain perhiasan wanita yang diperbolehkan dan harta dengan dagangan syarat mencapai nisab dan kepemilikan mencapai 1 tahun. Yang ketiga, beberapa bahan makanan pokok dan buah-buahan dengan syarat mencapai nisab saja. Tadi dengan syarat liar di tempat pengembalaan. Di situ maksudnya binatang ternak yang digembala. Contohnya digembala pada rumput-rumput yang mubah atau rumput yang boleh dimakan yang dimiliki oleh seorang namun dengan harga yang murah. Dan apabila rumput ternak tersebut dicari dan dikumpulkan kemudian diberikan kepada binatang ternak maka tidak wajib zakat. Yang kedua, emas perak. Emas itu berupa yang sudah dicetak ataupun belum. Dan zakat untuk perhiasan berupa emas dan perak tidak diwajibkan. Zakatnya itu ada 3. Emas perak tersebut disimpan tanpa tujuan. Yang kedua, disimpan untuk digunakan oleh orang yang boleh menggunakannya. Dan yang ketiga, disimpan dengan tujuan untuk disewakan atau dipinjamkan kepada orang yang diperbolehkan menggunakannya. Sedangkan yang diwajibkan zakat berupa emas dan perak bila emas dan perak haram untuk disimpan seperti wadah yang terbuat dari emas dan perak. Terus emas dan perak itu digunakan selain perempuan atau digunakan laki-laki. Nisabul bakoro utawi nisabe sapi wal jamu silan kupo ida balagots ing dalem naliko tumeko op ing dalem tumeko opo sapi lan kepo salasina ing telung puluh wa zakatuha utawi zakate asalasina iku tabiun pedet wa huwa iyo anak sapi iku ibnul sanatin sapi umur 2 tahun wa ida balagots arba'ina ing 40 azakatuha utawi zakat te arba'ina iku musinatun sapi umur 2 tahun wahia utawi musina iku alati sapi umruha utawi kang umure alati iku sanatani 2 tahun wa ala hada dure nisab fakis podokno siro nisab sapi dan kerbau ketika telah mencapai 30 ekor
Adapun zakatnya ialah sapi tabi atau tabiun. Sapi tabiun itu yaitu anak sapi yang sudah berumur 1 tahun. Dan apabila telah mencapai 40 ekor, maka zakatnya sapi musina atau sapi yang sudah berumur 2 tahun itu kan di atas nisab, maka nisabnya disamakan dengan yang masih berumur 1 tahun. Nisabul ghanami utawi nisab wedhus iku arbauna 40 wa zakatuha zakate arbauna iku jadat. Iku jadatu dhaqnin wedhus utawa domba. Wahia utawi wedhus iku alati umur setahun. Umruha utawi kang umure alati iku sanatun alati iku sanatun setahun utawa wedhus alati kang wedhus umruha utawi umure alati iku sanatani rong taun. Wafimiatin ing dalem satus wa ihda lan siji wa isrina lan rong puluh wa satatani wedhus loro wa fimiataini ing dalem tetep 200 wa hidat lan siji salasu utawi telu pira-pira wedhus wa salasu siain utawi telu pira-pira wedhus wa fil arba'i miatin tetep ing dalem 400 arba'u siahin papat pira-pira wedhus wa mazad tambah apa ma ala dalika fafi ingatase ala dalika fafi ingatase kukuli miatin tetep ing dalem saben-saben setahun satun wedhus siji. Nisab kambing ialah mencapai 40 ekor. Adapun zakatnya ialah jazaah do'nin kambing atau domba yang berumur 1 tahun atau saniyah kambing kacang berumur 2 tahun. Dalam kambing 121 ekor, zakatnya ialah 2 ekor kambing. Dalam kambing 201 ekor, zakatnya ialah 3 ekor kambing. Dalam kambing 400 ekor, zakatnya ialah 4 ekor. Bila kambing melebihi jumlah tersebut, maka setiap 100 ekor kambing, zakatnya ialah 1 ekor kambing. Nisabu zakatil ibili utawi kiku nisope zakate unta awalu mikdarin utawi kawitane ukuran utawa kira-kira minal ibili saking unta yajibu wajib fihi ing dalem mikdarin apa azakatu zakat al awalu utawi kang kaping awal iku hamsun limo wa fiha lan iku tetep ing dalem limo minal gonami kang saking wedhus wa fi asrin lan iku tetep ing dalem 10 10 unta wa ta satani utawi wedhus loro asalisu utawi kang kaping telu wa fil khamsa asrata lan iku tetep ing dalem 15 salasu siahin utawi telu pira-pira wedhus wa fi srina lan iku tetep ing dalem 40 siahin utawi papat pira-pira wedhus wa fi khamsin wa isrina lan iku tetep ing dalem 5 wa isrina lan 20 fitul mahadin utawi fitul mahad minal ibili saking unta wahia utawi pintul mahad iku alati unta madat kang wis kelewat ala wiladatiha ing atase
kelahirannya alati opo sanatun setahun wafi sitin lan iku tetep ing dalem nem wasalasina lan 30 pintu labunin utawi unta pintu labunin wahia pintu labunin iku alati unta umure alati iku sanatani 2 taun wafi sitin lan iku tetep ing dalem 6 wa arbaina lan 40 hikotun utawi unta hikoh wahia unta hikoh iku alati unta umruha utawi umure alati iku salasu telu sanawatin taun wafi ida lan iku tetep ing dalem siji wasitina lan swida jada'atun utawi unta jada'ah wahia jada'ah iku alati unta umruha utawi umure alati iku arba'u sana watin papat biro-biro tahun wafi sitin lan iku tetep ing dalem 6 wasabaina lan 70 pintu labunin utawi pintu labunin loro wafi ihda lan iku tetep ing dalem siji watisina lan 90 hikotani unta hikoh loro wama utawi hitungan zada tambah opoma andalika saking mengkono kono ihda wadisina fafi iku fafi kuli arba'ina tep ing dalem saben pintu labunin wafi kuli khamsina lan iku tetep ing dalem saben sekawan nisab unta permulaan ukuran unta yang wajib dizakati ialah yang pertama 5 ekor unta di dalamnya zakatnya yaitu 1 ekor kambing. Yang kedua dalam 10 ekor unta zakatnya ialah 2 ekor kambing. Yang ketiga dan dalam 15 ekor zakat 3 ekor kambing dan dalam 20 ekor unta zakatnya 4 ekor kambing. Dalam 25 ekor unta, zakat unta bintu makdul atau unta yang telah berumur atau umurnya telah melewati 1 tahun dari kelahiran. Dan dalam 36 ekor, zakat unta bintu labunin yaitu unta berumur 2 tahun. Dan dalam 46 ekor, zakat unta hikoh yaitu unta berumur 3 tahun dan dalam 61 ekor zakat unta zada'ah itu unta berumur 4 tahun dan dalam 76 ekor zakat 2 unta pintu labunin dan 91 ekor zakat ya dalam 91 ekor unta zakatnya 2 unta hikoh. Bila unta yang melebihi jumlah tersebut maka dalam 40 ekor unta zakatnya ialah 1 bintu labunin dan setiap 50 ekor unta maka zakatnya 1 unta hikoh. Nisobul akwati wasimari utawi nisope piro-piro panganan kekuatan lan piro-piro buah-buahan iku hum satu ausukin lima piro-piro wasak ida karena sovian ing dalem nalikane ono opo akwatin wanisobu tawi nisob al aruzi ikisrihi
lawan kulit utawa sertane kulite iku asratu ausukin 10 bira-bira wasak nisab beberapa makanan pokok dan buah-buahan ialah 5 wasak. Bila telah bersih, ialah 5 wasak itu apabila sudah bersih. Sedangkan nisab padi yang kulit atau masih bentuk gabah belum bentuk beras ialah 10 wasak. Wasak ini dikira-kirakan 130, kilogram. Jadi dikira-kirakan sendiri. Nisabul dahabi utawi kiku nisab emas wal fit nisabul dahabi nisabe emas utawi nisabe emas iku isuna rombuloh apane miskolan miskol wa nisabu nisab utawi nisab al-fiddati perak iku mi'ata dirhami 200 dirham wa yajibu lan wajib fihima ing dalem apa rubul usuri seperapate 10 nisab emas perak nisab emas dan perak. Nisab emas ialah 20 miskol. Sedangkan nisab perak ialah 200 dirham dan wajib dalam keduanya ialah zakat 1/4 dari 1/10 atau sama dengan 2,5%. Yang dimaksud 20 miskol itu 1 miskol sama dengan 3,879 gram, sedangkan yang dimaksud dirham itu kalau per satu dirhamnya 2,715 gram. Jadi kalau bisa diperkirakan lah. Nisabut tijaroti utawi jiku mertelake nisab bondo dagangan ukuamu akhiro dan akhir roto al awali ing dalem akhire taun bima ing dalem perkara usturiat kang den tuku apa tijaroti bihi ing dalem ma min dahabin saking emas au fitatin utawa perak fa in balagot mongko lamun tumeka apa dijaroti fatu fayuzaka mong nisoban ing sak nisob fayuzaka mongko den zakate anhu saking nisob apa rubul usuri separo sepuluh waza itu utawi kondomipo bihisabin ing dalam nisab harta dagangan dikalkulasi di akhir tahun dengan modal pembelian berupa emas atau perak atau uang rupiah. Bila harta
dagangan mencapai nisab, maka dikeluarkan zakatnya itu 1/4 dari 1/10 atau sama dengan 2,5%. Untuk selebihnya sesuai dengan persentasenya. Cukup sekian kajian dari saya. Apabila ada kesalahan saat saya mengkaji, sebelum saya tutup, mari sebelum saya tutup saya akan mengantarkan Fatihah untuk pengarang kitab. Allahumma Fatihah. Cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah.